Mangkane ilmu hakikat niku mboten gampang-gampang. Ndak kenek dibiar-biar ngoten mboten saged. Iki contone lede Quran nggih Nabi Khidir waktu tepuk Nabi Nabi Musa niki. Kenapa? Duduk oleh Nabi Musa kalah pangkat kali Nabi Khidir, tapi Nabi Khidir ini dikek kekhususan nang Gusti Allah. Iki sampean kadang ono kiai cilik-cilik nerangno, wong jare kiai kok sing gedhe dak ngono, jare Habib kok sing ndak mesti Pak, masih kiai cilik kadang nang Gusti Allah dikek keistimewaan yang tidak bisa diterangkan oleh kiai gedhe, yang tidak bisa diterangkan oleh Habib gedhe, Pak. Quran sudah menyebutkan gini ku Nabi he, Nabi Khidir iki khilaf kenabiane, tapi Nabi Musa asli nah Nabi Rasul. Yo Rasul yo Nabi, Nabi Khidir duduk Rasul. Tapi dikek iki istimewa nang Gusti Allah, sing boten diweruhi nabimu iku naiku kabeh hake Gusti. Tapi sing ngumpul lo syariat karo hakikat nene ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati. Ojo sampai terpengaruh omongane wong sing model-model ngoten niku. Nggih. Wong jadab niku Pak dhuwit nggih boten ngertos. Nggih. Kados Gusmi ngoten niku. Nggih senengane ana Dik diskutik, senengane ana Dik nggen-nggen sing kaya ngoten pun ditiru. Wong minuman keras wis cecekel nang Gusmik niku langsung ganti isine ganti banyu lah lawar. Kula nu diceritani bos hotel, Pak. Estu kula kedayawan, Pak. Wong niku asale misanane rakyat kula meto tiyang niku. Mboten sopan blas tiyange. Lha pancen duwe napa, Pak? Duwe klub malam niku lho, Pak nggih. Sak hotel. Mlebu nang omah jebrot-jebrot. Kalau mau tak kasih uang ngoten niku. Kulo sanjang, sudah jangan ribut masalah saya sudah kerja. Kulo ketenaken teng kulo, itu toko saya itu, popok itu. Enggak usah ruwet-ruwet. Ini sudah tak kasih, enggak. Saya sudah dapat penghasilan. Niku cerita. Saya itu pernah sekarang saya pingin cedek sama kiai, tapi kiai mboten sopan. Kenapa? Gusme itu pernah datang ke hotel saya. Pesan orang perempuan. Pesan dua aja. Oleh no sing sipak. Nah, jadi pedot lo cerita kula niki nggih. Bareng ngoten dhek ngene kiai kok doyan pelacur jadi. Mlebu kamar kali Gusmik niku. Mari mlebu nangis kabeh Pak wong wedok loro niku nangis. Lho, tiang niki bos niki cerita langsung teng kula. Kula supek saking jenenge Pak. Mlebu sak sepatu-sepatu ning teng griyon. Kok niki kamu nih gimana kok sik nangis sae? Kamu melacur sudah berapa tahun? Sak pira gedene sing nyerang kon iki jarene? Loh, bukan iku aku nangis duduk iku. Loh apa kon? Aku ndak dikumpuli nang Gusmi. Aku dikongkon turu, dikongkon delok amalku. Nun sewu, Dik, langit-langit kamar ku ketinggal rekamane, Pak. Bakale kon iki lho. Iki lo amalmu kon bakal dihisap nang Allah kon bakal iki nerokomu iki genmu langsung nangis kabeh tobat senuk loro niku Pak. Bayangaken. Niku Gusme lek kalau kelak-kelak sampean dikeki wong ayu mlebu kamar. Kira-kira ya apa? Ya sahwate sing metu. Aja kate ndutune iki glondok iki lho glondok ya akeh to apa-apa. Niku wali niku mboten saged sampean tebak Pak. Niku mula mati sing nuduna amal eleke gak ditutupi cek wong iku dak ro lek awake wong apik. Lho iki akeh wong palsu lho sakniki nggih. Nek mayangan ono aja dianu wis. Aku dak sembahyang Jumatan, aku nang Mekah jare, makan di. Nggih. Dadi memang wonten wali sing nyata zazza. Nggih. Wonten wali Habib Ahmad sinten nang India, gurune Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Attas sing Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Ini enggak tahu kita sembahyang. Nang sawah. Akhirnya, wonten di hadir mau cerita nang guru. Aku tuh guru di India. Oh, iku Habib Ahmad itu yata jaza. Sing kondelok itu duduk sing asli. Sing asli sembahyang khusuk. Kata wali-wali ngoten itu. Cuma lek ana wong sing lima wali ngoten itu atau disaduk nih.
ojo ditiru. Hati-hati nggih. Ndak gampang duwe makom ngeten iki, Pak. Terbatas wonge, Pak. Orangnya terbatas, wali-wali ku ana hitungane, Pak. Ndak moro wong sing ndak sembayang wali. Yo kadang kajinan iso nebak-nebak, mboten mesti dicedhek ijin niku. Kula sering kepethuk tiyang ngoten niku.